Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulu betul maneh karaku Juni Wadistio. Oke, dino iki aku bakal refleksi lah istilahnya selama 2 tahun aku nge-YouTube. Sebenarnya gak ada yang istimewa sih. Tadi aku neng kene mau pengen cerita aja. Sebenarnya perkembangan selama aku nge-YouTube ya wis enek 2 tahun lah. Jadi selama setahun terakhir ini untuk perkembangan ya mungkin nek diomongin berkembang enggak juga sih. Soalnya nambah subscriberku mau nambah 5 subscriber teko 49 nih 54 tapi masih ngono ya bangga disyukuri. Yang penting enek lah wong sing nge-subscribe channelku ngono ya. Terus nek views setahun terakhir ini medun sih, nggak kayak sing awal-awal sing ya mungkin views iso 50 100 bahkan ada sing tembus meh 2000. Nah akhir-akhir ini malah kene sing delok mungkin mek wong siji wong loro ngono tok. Tapi neng salah siji videoku sing paling anyar iku alhamdulillah sih lumayan 84 views. Tapi ya diomongi berkembang ya enggak sih, tapi enggak masalah, disyukuri baik ya. Terus mungkin aku yang mau pengen ngomong, sebenarnya aku sempet pikiran pengen tutup channel sih ya, mereka bukan aku wis mau nge-YouTube, lebih ke kesibukan sih. Mereka ya kan aku kuliah posisi neng kos, jadi cara apa yang konten ini kayak sempet nggak sempet ngomong. Soalnya memang enek sing luwih tak prioritas nih ngono, fokus kuliah lah gampangan istilahnya. Tapi yang nggak fokus banget sih, kayak apa ya, ya intinya ngono lah. Tapi aku kuliah alhamdulillah nggak sih, nggak sambat banget ngono. Tapi aku mumet, jenenge cah kuliah mumet ya maklum lah. Tapi aku nek kene ya aku mau refleksiku setahun terakhir iki selama nge-YouTube. Yang pertama aku subscriber mau nambah 5 teko 49 yang 54. Sebenarnya tembus 55 sih, tapi siji unsub semua. Tapi nggak masalah sih, iku kan yo hak-hakmu. Nah awakmu seneng yo apa maksudnya, nek awakmu seneng karo videoku yo awakmu otomatis nge-sub aku ngono, otomatis nge-subscribe aku ngono. Nek memang awakmu seneng karo videoku ngono. Terus perkembangannya aku nge-YouTube selama 2 tahun ini, untuk views malah medun, gak malah meningkat. Mungkin kayak mengalami penurunan lah atau views. Apa mungkin kontenku ya, mungkin bagi awakmu iso ngekei masukan lah piye kontenku ya, mungkin gak kabeh iso tak lakoni sih setidaknya, tapi awakmu duwe masukan ngono. Jadi aku iso kayak gawe strategi enaknya konten apa, enaknya main game apa ngono. Untuk konten game iki sih sebenarnya arep namatne game Tarsan ya. Oh ya selama ini aku nek konten game mesti game-game lawas,
mereka lebih ke device ya, deviceku terbatas, istilahnya apa ya, kentang. Nah, device kentang ya. Jadi nek tinggi dolanan game sing koyo Genshin Impact no ya gak kuat, jelas meledos laptopku. 那么就是小孩在那边抽烟。Pomneh ning HP jelas meledos iku. Jadi aku main game sing ya game jadul lah gampangane. Kayak Feeding Frenzy, terus apa nih ya, Hamster Ball. Saya mungkin gak butuh penyimpanan sing akeh banget ngono ya. Apa sih? Jadi ya kaya kuwi mau rencanaku ya sing arep namatne game Tarzan. Iki lagi sapar sih videonya. Iku pun cek rong level ya gak salah ya. Sak level rong level lali aku. Ya muga-muga iso tamat lah. Mungkin minggu ngarep nek gak rong minggu kas mungkin aku bakal lanjut game kuwi maneh ya. Terus jane nek rencana live stream sih. Soalnya kan memang usulnya saiki ku kan live streaming ngomong, tapi yo kuwi mau alat sing go ngene. HP nggak laptopku ya cek coba tinggi nge-live ngono cek kentang. Iki laptopnya ya rada bermasalah ngono. Mosok to laptop HP ngetik ngono lho. Metune lah kok ping tubuh. Pene dibuset nang metune ngono. Ya piye. Oke, jadi semono dhisik wae ya. Jadi aku nyuwun ngapura yen nenek salah kata teko aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sik. Oh ya, aku enek pesen pisang kas. Bagi awakmu sing durung subscribe iki aja lali subscribe ya lur. Subscribe channelku lur. Ben aku tambah semangat yen gawe video. Oke? Bye bye.